Demikian tadi tari Remo Bentuk dan Tata Busana Putri yang sudah ditampilkan 5 seniwati Ludruk Karya Baru. Hadirin dan para pemirsa serta Bapak Ibu panitia yang berbahagia, sebelum pagelaran Ludruk Karya Baru kami lanjutkan, di sini kami atas nama keluarga besar Ludruk Karya Baru yang dipimpin Bapak Anto Wulyono pribadi mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak Aspari selaku Kepala Desa Kesamben, juga Bapak Supati selaku Kepala Dusun Kluwung, juga Bapak Sukiman selaku Ketua Panitia Sedekah Bumi, juga Bapak Mustafa selaku Bendahara. Kami doakan setelah mengadakan sedekah bumi, tanamannya menjadi gemah ripah loh Cinawi, toto tentrem kerto raharjo. Juga kami ucapkan selamat malam kepada bapak-bapak muspika, baik dari jajaran kepolisian maupun Koramil Wringinano, yang mana pada malam hari ini sempat hadir. Kami ucapkan selamat bertugas dan semoga sukses. Juga kami ucapkan selamat malam kepada Abah Samuin dari Gelidah Tengah Kendamaian, yang mana pada malam hari sempat hadir. Kami ucapkan selamat berhibur. Juga Bapak Alek Mandor Tebu dari Wonoayu Kecamatan Jetis, yang mana pada malam hari ini sempat hadir. Kami ucapkan selamat berhibur. Baik hadirin dan para pemirsa serta Bapak Ibu panitia yang berbahagia, untuk acara kami selanjutnya memenuhi permintaan dari Bapak Ibu panitia, Ludruk Karya Baru harus mementaskan fragmen Siksa Kubur. Hadirin, selamat malam dan selamat berhibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Engkang kula hormati para bapak saha para ibu samudaya kemawon engkang sampun rawuh dalu menika. Ing mriki dalem matur kawuningan dumateng panjenengan sedaya. Kawuningana bilih panjenengan sedaya menika urip wonten alam donya
ibarat yang mampir ngombe lan salajenge bakal tekane pati. Kulun nafsin dha'iqatil maut. Kabeh sing ana alam dunya sing duweni nyawa bakal tekane pati. Pramila mumpung kula lan panjenengan sedaya menika tasih urip wonten alam dunya, monggo sareng-sareng nglampahi kesaenan. Sae kalih tangga kiwa tengen, sae kalih kanca, rukun kalih dulur, hormat lan sopan santun kalih tiyang sepuh, terutami tiyang sepuh sing nglairaken kula lan sing nglairaken panjenengan sedaya. Awit menapa sampun wonten unen-unen bilih salandhep-landhepe pusaka utawi salandhep-landhepe pedang menika tasih landhep ngendikane tiyang sepuh, nggih tiyang sepuh sing nglairaken kula lan sing nglairaken panjenengan sedaya. Pramila monggo eling dan eling bilih menungso bakal tekane pati, mati lan Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Menungso sira saiki wis tekane pati, gak ana alam dunya maneh nanging ana alam kubur. Mbok menawa sira ditekani apa ae, sira aja wedi, sebab sing teka iku ya makhluke Allah. Sira bakal ditakoni man rabbuka, sing tegese sapa pangeranmu. Sira kedah mangsuli, pangeran kula Gusti Allah, pangeran kula Gusti Allah, pangeran kula Gusti Allah. Apa penggaweanmu rikala awakmu urip ana alam dunya? Apa panutanmu? Sapa nabimu lan sapa sedulurmu? Sira kedah mangsuli. Sembayang 5 waktu niku penggawean kula rikala kula urip wonten alam dunya. Kitab Quran niku panutan kula, Nabi Muhammad niku nabi kula, tiyang Islam daler estri menika sedaya sedulur kula. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Menungso sira saiki bangkit, bangkit, bangkit. Bismillahirrahmanirrahim. Inna dinna indallahil Islam. Sing artosipun kirang langkung sak temene agama sing diridhoi yaiku agama Islam. Mekaten kala wau persembahan fragmen siksa kubur ingkang sampun dipersembahaken dening keluarga besar Ludruk Karya Baru yang dipimpin Bapak Anto Uldono pribadi saking wilayah
Desa Melaten, Kecamatan Puri, Kabupaten Mojokerto. Kula atas nami keluarga besar Ludruk Kriya Baru bilih anggen kula matur utawi merekaken fragmen siksa kubur mboten nyacaki manah panjenengan sedaya. Kula nyuwun agunging samudra pangaksami dumateng panjenengan sedaya. Saking kula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi persembahan fragmen siksa kubur, mudah-mudahan bisa berkenan di hati saudara. Hadirin